Iya, jak fosil aku. 140 biyen. Biyen Mas 150 yo malan yo. 150. Saking suwene kayu mati, saiki betane gur 120 kan. Biyen muni 30 juta, 40 juta ngono kan. Ora ngenyang. Saiki 20 juta mikir pindho iki kan. Sekali-kali tok ya. Weh. Fosil lagi. Tak yang 15 juta sing duwe mah mengguyu ya kan. Padahal kene iki ngenyang ya bayar ukuran to, Kang. Nek tuna ya jarene men bosok. Jarene ben bosok ngono kan. Dian. Sing duwe turah-turah duit nek iki. 180 iki kan. Lok super. Neng regane ya kaya kilat. Nek tua-tua tenan iki kan. Kertas itu. Buku. Asli sono kling kan. Asli sono kling. Dikai info kayu rubuh iki. Kayu lempo-lempoan. Wah, ini kira kalau dipeti kene wae. 85. Jawane yo kurang lebih sekitar piro ya? Mang meter, ini iki mang meter. Ini. Patang meter setengah. 4 meter setengah. 4 meter setengah. 5 karo 4,5 meter. Ngon kayune ya jelas tua iki. Reklek iki. Dhuwure sedawa 2 meteran. Bismillah iki bet 87 iki. 90. Ya 90 kurang sithik. Rembuge iki nek gambaranku nek iki metude yo lumayan kan. 3.000-an iso. Ning nek iki metu 17, iki kurang lebih dite sekitar 1.700.000-an. Iki sing wingi tak gambar ude iki. Iki ude, iki A3. A3 iki kan. Iki panganan yo metu A3 to. Kemungkinan besar memang keluar lagi soalnya kan yang pang ini yang tua ya Mas. Iya. Iki pang tua iki pang enom. Ya. Ya bismillah bapak Mas. Wis delok ae asline opo iki. Cacing-cacing naga-naga. Kalah pusing menang bangga. Nah, masuk. Cacing naga-naga. Meter 10.
Tuh tenan. Wing ngecek sengon domonge ronda randu. Iki gak randu Kang iki, randu alas iki. Itu sengon yang randu alas iki. Ono rine. Ping pira ono rine. Tut 2 meter 10. Butuh nggo gawe blabak ya, popeti Kang, guys. Kering. Second iki Kang, guys, murah meriah. Engko hargane tak spill yo. Ora aku toko DM ae Kang. Waduh, mau tinggal gitu. Engko iki Kang malah nibani pralon iki. Ngocor-ngocor. Sing penting tanggung jawab yo, Pret. Lubang 2 wit iki Kang. Nibani pralon. Tujukno sing duwe ora galak iki. Enggak, gorok wesi. Iki tanggung jawabe wong nek ngetok ayu ono masahne dirampungi Kang. Nek ngebruki cikalono kae yo rampungane yo nggo dhuwit. Anane berkontol tok, Kang.